Sing ganteng dhewe tunjukkan dirimu Marina rene. Yeah. Ora sacing beneran ya jurakane saka-saka sari ya. Sip. Bombrong kata mencorong yen besengut asaya tambah patung rupa ora sepiru pranyata tansah dadi kembang desa pacakane kaya sinden panggung ngejejeg lentir lengkung-lengkung monggo Mbak Randran desa umure satengah tuwa nanging isih rada kenyang sapa nyawil sing mesti bakal kintil terus kakantil ganti-ganti pasangane durung mesti yen dadi jodhone ana desa ayu dhewe emane dadi rondo loro ayo Mas pasukan ayo Mas Kodul sepiro pranyata tansah dadi kembang desa lanjut laras Mas diganti pasangane durung mesti yen dadi jodhone ana pakis ayu dhewe emane dadi rondo loro anake matur nuwun Mbak ya matur nuwun Mas Marino, heeh. Wit mau